Dalan gedhe Cilacap Jogja saya sepi. Ing kadohan amung katon jenggerenge gunung kang kesaput petenging wengi. Handoko wiwit goreh. Meh sak jam anggone ngenteni tekone bis, ewadene sing diantu-antu durung katon mlebu terminal cilik Blimbing Sari sing sansaya tidem kuwi. Amreh ora bosen, Handoko banjur weanan karo Sari pacare. Handono jenggelek nalika keprungu panggerenge bis mandek ana pinggir lurung saperlu ngudunake penumpang. Pranyoto bisih ora mlebu terminal kaya pangarep-arepe. Jogja, Jogja, diwoman. Ayo, Jogja, terakhir mas. Kernete bengok-bengok ngawi Handoko. Handoko gagian nyangklek rangsele banjur njerantal munggah bis. Katon penumpangi mung setidik. Akeh kursi kosong. Handoko ngentepake bokonge ing bangku. Sedilo wae wis liyer-liyer mergo kegawa saka ngantuke. Nanging dheweke ora bisa turu senadyan wis nyoba ngremake mripate. Dumadakan bis direm geget, kasusul swara jumeder banter banget. Penumpangi podo kontal pating jelerit. Kober kroso bise molak malik gumlundung jeker jurang. Lebar kuwi antem. Ngendi aku iki? Pangrintih Handoko saranduning awake loro kabeh. Rahayune, tatumu ora abot. Anakku wis ngupakara kanthi becik. Wong tuwa kanthi swara alus nyedhaki Handoko sing krungket-krungket eling saka anggone semaput. Panjenengan sinten, Pak? Pitakone gumun. Handoko lagi sadar menawa dheweke lumah-lumah ing amben. Jenengku Ki Bargawa lan iki anakku, Palupi, kang mau bengi nemokake sliramu kantoko ing dasar jurang. Leres, Mas. Namung panjenengan ingkang pinanggih gesang. Pramila menika lajeng kula beto dhateng griya mriki. Wanita ayu aran Palupi kui nyambungi. Suarane ulem kepenak dirungu. Handoko nyoba tangi kanthi rekoso. Nanging sarandunging anggane kroso sengkrang-sengkrang. Palupi gagi-gagi nglawani lan nurokake meneh kanthi kebakse. Sampun kathah wah rumiyin mas. Sarira njenengan dereng saras. Wanci terus lumaku. Handoko ora mangerteni wis pirang dina mapan ing omahe Ki Bargawa iki. Saka pangrasane Handoko, swasanane ing omah kuwi tansah surem. Dheweke ora bisa mbedakake wanci awan lan bengi. Miturut katerangane Palupi, swasana remeng-remeng mau jalaran omahe bapake pancen mapan sajroning alas gung. Saenggo sorotis rengenge kaling-kalingan gegodongan ketel. Mboko dino sesambungane Handoko karo Palupi saya raket. Tukul rasa tresno ing atine Handoko marang Palupi sing saben dino tansah gemating rumah dheweke nganti wekasane bisa sehat meneh. Palupi nimbangi tresnone jejoko kui. Ki Bargawa katon bunga dini anake wadon entuk pasangan. Sawijining dino kahanan saya peteng kaperbawan mendung kandel. Palupi nyumet lampu teplok. Handoko kang awake wis mari 100% mbiyantu Ki Bargawa ngusungi kayu-kayu garing soko alas.
karo mikul kayu rencek, Handoko gagas. Senajan wis suwe mapan ana kono, nanging sepisan wae dheweke durung tahu ketemu uwong kajaba Ki Bargawa lan Palupi. Mergo nglamun, Handoko kurang prayitna enggo sikile nyandung oyot kang lolor gedhe. Mabruk. Dheweke tiba krungkep. Kayune morat-marit. Handoko pringisan ngampet loro. Dumadaan ana sirah gumlundung ing ngarepe. Sak cedhake sirah gumlundung ana gembung bosok dipangan singgah temangsang pangiwit ringin. Sikil lan tangane wis protol. Mas, apa kowe lali karo aku? Sirah tugel kuwi nyuwara. Sapa kowe? Handoko groyok. Jajal eling-elingan to. Handoko cepet-cepet kelingan. Sirah kuwi sirai kernet bis malam sing ngalami kecelakaan maut sawetara wektu kepungkur. Kowe kernet bis kae to? Bejo ya, dene kowe ditulungi siluman alas kembangan kene. Saengga kowe isih urip. Kowe dijodohake karo anake siluman alas kembangan sing ayu kuwi. Nanging kowe aja kaget ya yen nyumurupi wujude Ki Bargawa lan Palupi sing saknyatane. Nanging kowe aja kuwatir. Kowe enggalo nyemplungo sumur ing samburine omahe Ki Bargawa. Mergo sumur kuwi minangka lurung kang bakal nuntun kowe bali menyang alaming manungsa. Sawise mekas kaya ngono, tugelan sirah iku guyu lakak-lakak. Suarane gumontang sasat ngebaki alas. Handoko giris. Dheweke cepet-cepet melayu mulih menyang omahe Ki Bargawa. Jempolan sikile tengen sing isih jarem mergo kesandung oyot mau ora direwes. Karo isih krenggosan, Handoko nyurung lawang. Nanging sepiro kagete, bareng nyumurupi ono asu ajak loro sagudel gedene, lagi iwut mbragoti jisime menungso. Getih disesep-sesep, ususe diolor-olor, banjur digaglak. Kekarone noleh menyang Handoko sing mentas buka lawang. Meripati mencorong kebak kanepson. Kurang ajar. Kowe mlebu omah tan duga-duga. Ngerti yo, satemene aku lan Palupi mono, bongsone siluman sing ratoni alas kembangan. Palupi pengen duwe bojo menungso lumrah. Kowe sing dipilih. Wis diincer wiwit nalika kowe ijenan ing terminal Blimbing Sari. Sereng pangucape asu ajak sing paling gede. Ora sudi aku dadi mantumu. Aku wegah jejodohan karo bongsone lelembut. Bengoke Handoko karo klepat melayu metu. Eling karo welinge kumarane kernet bis malam, Handoko gegancangan tumuju mburi omahe Ki Bargawa. Pranyoto bener. Ing kono tinemu sumur tuwa. Enggal-enggal dheweke mlumpat nyemplung serumbung sumur sing peteng dedet iku. Anggone Handoko kumleyang. Mas, Mas Handoko, jenengan wis eling. Kenyo ayu kuwi ngoyok-ngoyok pundake Handoko sing wiwit obah-obah. Handoko melekake mripate. Jebul dheweke lagi turun ana bangsal rumah sakit. Katon Sari pacare Setyo nunggoni dheweke. Sari, ana ngendi aku iki? Aku wedi karo Ki Bargawa lan Palupi. Celatune Handoko. Ki Bargawa lan Palupi kuwi sapa, Mas? Sareh dhisik. Panjenengan iki ning rumah sakit.
wis sawetara dina, ujare Sari. Handoko ngudimbalekake pangeling-elinge marang kacilakan ngeres-ngeresi sing mentas dialami. Sari mbiyantu mulihake kesadarane kekasihe kuwi. Bising jenengan tumpaki nemai kacilakan, nabrak wit asem banjur nyemplung jurang. Jenengan ditemokake polisi gumledhak ora adoh saka sumur tuwa ing jero aras kembangan. Anehe, jisime sopir, kernet lan penumpang liyane padha ilang. Ora ditemokake tabet-tabete babar pisan. Ngono mau kondone Sari aweh miterang. Oh iya, Mas. Ki Bargawa lan Palupi kuwi sapa to, Mas? Handoko mung meneng, ora wangsulan.